Terus badar Resi Ki Mindama nyupata karo Prabu Pandu. Pandu, ana wong arep sakaron sih, ana wong arep saresmi kok tok ganggu. Mula kowe iso nek nganti wani campur karo bojomu ing kono bakal tibaning pesti kowe tekaning pati. Sedih Prabu Pandu. Ha piye ndek bojo loro? Ra iso dikabak-kabake. Nah, Prabu Pandu tumuli dibanjut dening dewa. Sampune dibanjut merga Pandhawa isih cilik-cilik, Prabu Pandu tumuli nitipke negara kalian rakanipun inggih punika Prabu Destarata. Kakang Adipati, kula titip negari benjang menawi Pandhawa sampun dewasa kula aturi maringaken dhateng Pandhawa. Ning wangune Prabu Destarata ngemut gula krasa legi luwe-luwe diajak-ajaki karo kiwa tengening Prabu Destarata, ya kuwi adine Ipe. Adine Ipe, Prabu Destarata sapa? Aku. Wis ngaku wonge wis ngaku. Ah terus nganti tekan mangsane negara Ngastina dadi darwahe Prabu Duryudana nek jane kuwi nggone para Pandhawa. Loh, jaman Prabu Pandu kaya ming abdi kaya ming batur. Kosek. Sing yasa Ngastina iki Prabu Sentanu. Aku ya momong, Mbah. Prabu Sentanu yasa negara Ngastina. Niku nuwun sewu. Kula nyuwun pangapunten lho, kula niku melu ngudak semen. Melu gawe pondasi, melu ngunggahke blandar. Dadi kula niku duweni hak tumraping negara Ngastina. Mula nek Ngastina ngene iki ana wong sing ora iso dipercaya, luwih-luwih pendhita sing ora nyata. Bagong tidak terima.